Halo, selamat pagi bapakke, ibuke, para pemirsa channel Galeri Kampung Desa. Kali ini nyeng berada di Desa Drenges, Kabupaten Bojonegoro, Kecamatan Sugihwaras. Nah, neng kene nyeng liput iki lho. Lek cara Jawa Tengahane iki jaranan ebek, cara Jawa Timurane iki jaranan sentirewe. Nah, kali ini nyeng mau wawancara sama pemain celeng. Leng celeng, kalau pemain celeng. Nah. Gimana iki pemain celenge wis sarapan apa belum iki, Mas? Wis rong piring mau. Wis entek rong piring. Terus iki rokoke wis diwehi apa urung? Wis diwehi. Iki panas iki, tapi iki mang ora mendem, ora mendem. Rika ora mendem. Enggak mendeman. Nah, kanca-kanca kali ini sing nyang gunakake ya kuwi bahasa ngapak Jawa Timuran ya. Ini ada pemain celeng. Nek nang Jawa Timur kuwi namanya ebek jaranan kuwi ana yang namanya celeng. Terus iku ana jaranan iki numpak jaran kuwi. Nah, kuwi main jarang. Halo Mas, sugeng enjang Mas. Sugeng enjang, sugeng enjang. Nggih. Iki Mas wis sarapan apa orang iki, Mang? Wis. Sarapan entek kurang piring. Entek tak piring. Terus iki bapane pawange. Iki bapane pawang iki. Bapaknya pawang, madep rene bapaknya pawang. Wah. Bapak pawang, bapak pawang, sugeng enjing, bapak pawang. Sugeng enjing, iki mang bapaknya pawang entek pirang-pirang sarapane. Rong piring. Rong piring. Oh. Iki mang wis mendem dadi apa durung iki? Durung. Iki bapak pawang iki ya? Sugeng enjing bapaknya pawang. Sugeng enjing nggih. Aja lali ya. Mari Kak, subscribe, komen, like neng Galeri Kampung Desa channel YouTube Nyong ya. Oke, matur sembah nuwun. Nah, iku ana jaranan cilik, bocah cilik. Nah, iki bocah cilik iki. Kelas piro, Le? Kelas TK. Iki sing iki ya kelas piro iki sing TK. Iki wis sunat apa urung? Urung. Lah, kowe ya wis sunat. Wis. Apik lah nyunati. Apik. Ya wis. Matur suwun ya. Iki adike apa dudu? Dudu. Lah awakmu wis duwe adik urung? Urung. Lah piye kok urung duwe adik ke? Ya wis lek ngono. Aja nangis saya ya. Lek mam sing akeh aja nangis saya ya. Nah, kanca-kanca kali ini kita mau ndelok penonton sing bening-bening. Delok wong sing delok. Nah, iki adike. Nah, iki mbake. Toko apa mbake? Nah, iki mbake tanpa bapake. Mbak, ana jaran, Mbak? Ana jaran enggak iki? Jarane galo mbak iki mbak lho. Sugeng siang Bu. Nggih, mriki dada-dada sugeng siang nggih. Nggih. Iki lho bapake teng pundi bapake? Bapake teng mriko. Bapake teng mriko, dadi ibuke teng mriki. Oh, nggih. Monggo Bu, monggo. Nek sempat kunjungi Galeri Kampung Desa channel YouTube nggih. Galeri Kampung Desa nggih. Iki bapake pentol, iki klarisan iki ketok bapake pentol. Lah mboke nang omah atine seneng. Ngene iki mulai jam piro bapak ngene iki ya? Ya sak bare to. Sak bare. Nggih. Kene kelas sing tuku rondo ngono diimbuhi to ora, Pak? Ah, yo no. Ya mesti no berarti ya. Ya wis matur suwun bapak e mugo-mugo paring laris ya. Ah, tak kene omahe garas e. Piye to? Kanca-kanca kali iki siang iki sing delok ayu-ayu. Iki kontene delok wong delok iki. Kontene delok wong delok.
iki mboke padha guyu kabeh iki. Iki logat bahasane ngapak Jawa Timuran. Nah, kanca-kanca kali iki nyong golek gambare mbake-mbake sing bening-bening. Iku ana mbake-mbake. Mbake isin-isin mbake mau kamera. Lagi kok wedi kamera iki piye iki? Kudune acting dada-dada ning kamera mbake-mbake iki. Ya. Jane acting karo bapake karo mboke, mbake karo bapake. Coba ya. Kali ini kontennya ndelok sing ndelok. Ndelok sing ndelok, kontennya ndelok wong ndelok. Sugeng siang Bu nggih. Niku apa jam pinten Bu teng mriki? Awak di enjing wau. Oh nggih. Niki mengke hiburane napa nggih? Kula wau nggih kru jaranan niku teng mriki wau. Kru jaranan nyambi dadi wartawan ngeten iki. Ibu es sing iku jilbabe abang sugeng siang Bu. Nggih. Monggo-monggo mugi-mugi tansah paringan sehat. Rezekine akeh. Bapak ojo oleh wayah nggih. Sugeng enjing rempatemi kok tuwek men. Sugeng enjing Bapak Limas. Sugeng enjing nggih. Siap. Iki Bapak apa jam pinten Pak niku Pak? Jadi tempur iki Pak. Jam 5. Apa jam 5 nggih? Jame, mboten gadah jam. Oh, mboten gadah jam. Kemungkinan ya jam 5 dek Pak Umur pun siap. Nggih. Dan niku kok sing nenggene Pak Lurah. Nggih. Sik mboke kok mboten derek niku mboke teng Dion apa teng Budi? Mboke teng Dion apa teng Budi? Mboke. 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 Lek jenengan kan bapake, lek ibuke jenenge mboke. Lah sampean dalem iki kok saged ngapak? Oh, daleme kula kapas, Pak. Niki ngapak Jawa Timuran iki. Oh, ngapak ngono lho. Nggih, ngapak Jawa Timuran. Kula nggih paham kok. Ibuke ngembala sapi. Oh, ngembala sapi. Sapine rondo apa perawan Pak sapi? Sapine duwe anak. Oh, mboten rondo nggih, mboten nggih. Lagi Pak sapi di anak, Pak. Bareng tinggal. Nah, itu dari jauh ada reyok jaranan. Kali ini ada reyok jaranan. Kalau tidak salah ini dari grup Turangga Mustika Putri. Kalau saya tadi ikut di Taruna Budaya. Kalau ini adalah Mustika Putri. Ayo, lagu. Tak puter, tak puter.
Dan juga pada si pesawat yang ada di sekitar. Dan juga kepada polisi, suasana sekarang bagaikan hari 17-an Agustus. Walaupun ini merupakan acara ritual tahunan, tapi kemeriahannya sepadan dengan hari ulang tahun kemerdekaan RI. Nah, kali ini di depan saya ada seorang senopati numpak jaran, naik jaran. Kalau yang di sana tadi adalah jaranan, ini adalah jaran beneran. Ini calonnya apa, Bang? Calonnya apa? Galeri Kampung Desa. Galeri Kampung Desa. Galeri Kampung Desa channel YouTube. Subscribe juga channel saya. Oke. Okay. Oh, enggak boleh subscribe. Karena subscribe itu gratis. Ah. Ini bapaknya numpak jarang kendut-kendut ini. Terus di dimburine bapaknya ada mboke-mboke. Nah, ini mboke. Oh, ini perangkat desa. Tak kira iki mboke bapaknya kabeh ngono. Oh, nah, ini mboke-mboke ada yang pakai baju merah, mboke ayu-ayu. Jarane ngengek. Awas, tai jaran. Nah, sekarang kita mendekat ke arah makam Syekh Rahmat. Seperti apakah kondisi kegiatan-kegiatan masyarakat yang ada di atas? Nah, teman-teman, luar biasa sekali ya. Di berbagai desa lain banyak yang namanya acara sedekah bumi, tapi tidak seperti ini meriahnya. Ini sangat
Selamat ya bakal balonnya di mana?